Mereka penyebut ketua panitia tadi amareaken ujung kayon tadi kamareaken Ki Dalang Bagas Hadi Kuno Carito kasumanggaken. Pratondo pagelaran ing dalu mangke badhe kawiwitan. Mbok pilih kula anggenipun ngaturaken wontenipun urut-urut adicara wonten kalebatanipun kawula nyuwun pangapunten ingkang agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nyuwun. ARY Channel Gunung Kawi.
kaya ing rasa ing semua nutup diri dudu swarga uga neraka aran pangrantunan sayepi bantu abang kang sisip ketun keduwung jroning kabu kalah cium jeraket krut meong bok-bok cangklingkong bandaku ya donyaku ya bandaku amal ya amalku dhewe pabrik mau pabrikku dhewe Kumbakarna iblis amat kowe arep nyang ndi tak sawang resah lan gelisah lakumu yen awan ora mbuga yen biara nendra kok sajak ana sing mok penggalih apa sing dadi darunane atimu kowe kudu eling nadyan iki dina dasamu kowe wis wujud kumara semono tanpa beda kaya karo kowe aku wujud kumara kang napar ning swarga ngene aranku dasa kumara yen dasa muka semono uga kowe iki kumarane Kumbakarna adi kowe panglebur bangsa biyen saiki aku tak takon karo kowe arep nyandi arep nyandi kakang dasa muka ya dasa kumara piye aku wis ora betah mapan ora ing kene aku ora betah melu karo kowe aku arep lunga saka kene sak paran-paran golek papan sing sak mestine bola-balik buta bodho kaya kowe bola-balik goblok kaya kowe iki apa kowe ora ngerti lan kowe ora iso nyawang kene iki papan jeneng aran swarga tundha sanga ya tawang gantungan kowe ora ngerti papan penake kaya ngene kok jare papan dudu sak mestine kok jare papan nasar apa pikiranmu ora kok nggo mikir bola-balik buta wis biyen kakean micet kakean topo kita tengani ngoyo pakaian mung turu kok bathok ora ono meneh bahkan kuwilah rumangsamu iki dudu swarga ning iki alam penasaran mula aku ora kerasan mapan ana ing kene bahkan saya suwe saya rekoso awakku saya suwe saya panas hawane ora iso ayem tentrem mangan ning kene apa meneh melu karo kowe eling-eling buta ora tau mikir kowe biyen pakananmu mangan lanjut apa to patokane wong urip yen to wis iso ayem iki mergo saka donya saiki aku tak takon karo kowe apa wong marem tentrem kuwi patokane donya apa meneh duwit akeh omah gedhe tumpakan pirang-pirang apa kuwi apa kuwi bisa gawe marem durung karuan kan durung karuan mergo dunia ayem iki mapan ning rasa panarima sing iso nampa kahanan sing sak mestine apa kakang dasa kumara ora eling ana tembung derajat nang loncat bondo bisa lunga burung ora burung yen mati ora mung gawa sing moga ya mung kabecikanmu kang anjok mreng kautaman dharmamu sing piduna tumrape wong liya sing moga ya mung kuwi sebab donya iki ora ana sing langgeng kakang donya iki mung sakedheping netra paribasane donya iki sipate mung sawetara ora ana sing langgeng iki besok ya mapan ning kasih dan jati ya mula sebut alam kelanggengan kono mula aja sok mengeran karo bondo donya yen kowe nuruti rasamu ora ana enteke ora ana enteke aja ana wong sugih kejaba aku aja ana wong bagus kejaba aku ora ngono jagat kaya arep emperi dhewe kowe iku eling yo kakang
dunya bondo iki mung sarana titipan besok tinimbalan yen wis panjenengan kuwi tinimbalan bali mring tepet suci sowan ana ngarsane Gusti kowe ora iso apa-apa dunya iki gawe apa tak takon karo kowe dunya iki gawe apa meneh dunya iki gone bondo dunya kowe ngino karo kasetenku kowe ngino karo kadek bayangku kabeh ngomong piranti urip aku ora maido kan aku ora maido kabeh kuwi mung sarana urip piranti ning asan kabeh kuwi mau kalah karo adri kudrat kurang sekti kaya ngopo kurang sekti kaya ngopo biyen Nalendra kondang kalok Ajana priya Nalendra ngaleka diraja disuruh Prabu Dasamuka tinatah menjat jinara menter kasekten apa-apa wae duwe ning kabeh kuwi mau mung piranti sarana kanggo menepi gesang ning yen adlikut Gusti kudrate Gusti wis nekani kasekten ki ora ndayani apa-apa kakang sisip sugire luput katuranggane kurang-kurang bejare malah sun bloprok ning karo awakmu nyatane najan kowe wis pinuli dewa sowan ora ngasane nasar roh ora sing nyawiji karo Gusti jajal saiki arep menggalih apa maneh kowe arep mikir apa meneh kabeh ngomong pirantine kesang mecang meneh dino mecang ulang ora tau genti mecangane ulangane mung kuwi wae bocah kaya kiai ora godang lakoni apa pinter kowe nyatane dadi ratu nang aku biyen ki aku dudu dapurmu goblok nyatane dadi ratu aku dudu kowe rino wiwit biyen kowe mancai karo karepku wiwit biyen mula kowe moyoki madani karo aku ora ngrojowi karo karepku lho kakang jenenge wong tuwa ki mesti ora kok bener terus iki babar pisan ora kabeh duwe luput lah wong tuwa ki yen luput ya kudu gelem dibenerake lah sliramu ora kan kowe tak benerake kaya wis bener tumumpangane tengah-tenging bener kamu kok durung karuan kowe wis biyen kaya ngono kuwi lho kakang wis mbok aku apa banget gagas karo kandamu senengane wis biyen kowe mung tutur ngandani ora jegos ngakoni parah mengko dhisik aku tak matur kowe aja nesu ya kakang papan kene iki arane dudu swarga tundha sanga utawa dudu swarga kang minulya kamangka sing nemplek ning kayu watu sing gedhe wit-witan kang gedhe mula pendak dina Jumat kliwon dikutuki menyang karo wong-wong sing kleru dalane kleru manen bae dijalui togel lan liyane apa kowe ora kleru apa kowe ora krasa iki dudu swarga njur kowe arep nyandi wis yen to kowe ora kena tak ilingake janjane aku ki ngeman karo aku tresna karo kowe nganti aku blandang cara lakon kaya ngene iki lak yo mergo aku ki ngeboti karo katresnan karo kowe belane karo kang kleru janjane aku yen madeg Senopati Ngalogo aku ora belani karo Kakang Rahwana aku belani utang darahku bumi kelahiranku ngalko Dirodone aku kalepetan karo dosamu kalepetan karo luputmu satmah belandang carang saka pucuk aku melu kasep dhewe ngaradan kudune kowe kuwi mertobat karo Gusti sing gawe urip njaluk ngapura lha opo aku mertobat karo sing gawe kuwasa apa aku kudu ngomong karo dapur ngono iya lho guru-guru wis kejak bantah kudune kowe bisa noleh karo ditokmu Dewi Ngira karo lakon sing wis lakon mawas diri tembunge nganti gelandang lakon kaya ngene jajane lek kowe ngeboti karo atimu agenge atimu kowe iki ngrusak karo bojone Rama Wijaya kowe ngrusak karo bojone Rama Wijaya jenenge Dewi Sinta aja ngrasani Dewi Sinta kae katresnanku tak rewangi bukan kathok utawa kolor mung mergo ngeboti katresnanku kowe aja gebok kunco aja ngrasani karo Sinta Sinta iki titik sing widawati kae ngono katresnanku nganti tak labuhi toh nyawa pati bondo dunyaku entek wadya belku gusih tanpa tabet mung mergo ngeboti karo Sinta
Lah yo kuwi gedene dosa ora ana ngapurane. Sababe apa? Agama apa wae iki ngandharake piwulang reh apa wae ngandharake. Gedhe-gedhene dosa tur ora ana ngapurane. Yen to manungsa gelem ngrusak tali katresnane wong liya, kuwi gedhe-gedhene dosa ora ana pangapurane. Kuwi jenenge ngrusak pagrayu lurus lurus ijo, gedhe-gedhene dosa. Kuwi lek dapurmu, kuwi lek panemumu ning beda karo aku. Tumrapmu piye? Nek tumrape dosamu kok gagah-gagah wong lanang iso ngrusak bojone wong liya. Apa nek bojone kancane? Gagah wong lanang ora kaya dapurmu. Wong lanang opo? Ngerokok ora, bermosen ora. Ngomong rusak bojone liya kok poyo-yo adane. Nek tumrape dosamu kok gagah wong lanang iki wong rusak bojone kancane. Wong lanang sejati. Yo wis. Saiki sakarepnya. Malang-malang perbatan. Waleh, aku wis ngerti mbok iki. Malang-malang perbatan. Ngono kae lho, kaya dinirus golek ampas ngono kae lho. Apa aku mudeng ah. Wis jos saiki arep ngopo? Wis tutupno anggonmu kepingin nguasani jagat iki. Wong urip sak bisa-bisa kuwi aja nganti ditumpaki karo wujuding nepsu ora ana entene. Mergo sing nepsu kuwi nepsune kewan, yo nepsune setan. Mergo karep dituruti bakal blandang jagat kaya dempel. Sugya kaya apa, Sekya kaya apa. Bakal kalah karo adile kodrat mula bakune dina iki. Aku yen to bakune kowe golek butuhe urip aja butuhe karep. Yen to kowe golek butuhe urip wiwit dina iki Kakang Dasamuka urip nganti wis wujud atma nyatane watakmu isih panggah, isih ajeg kaya ngono. Adika adigung adiguna ora iso mawas diri uwing diri nyatane bareng tinimbalan sowan Gusti. Durung mertobat, durung jaluk sepura dilalah sok ngamu naksar ing nemplok ing wititan sing gedhe. Yo mergo pakulenanmu nalika kowe urip nindakne sing kurang percaya. Mongso-mongso angak-angak ngoyak bodhone bondo donya ngrusak bojone kanca. Coba dengan saiki. Sumamu mapan ana ngendi? Mapan ana ing nemplok wit-witan sing gedhe. Kudune kowe iki mawas diri, Kakang. Ana tembung digawa, digawe ya digawa. Sing mok goleki mung titising Batari Widawati wit biyen mula. Rasa nyangkem. Dina iki ora rasa ngrasani karo Batari Sri Widawati. Njur karep apa? Sisan gawe. Dina iki aku arep muncak lunga saka papan kene. Yen kowe ngrasani ora manut karo kandhaku. Kowe arep minggat to, ora butuh karo gedhanmu aku. Kumbokanmu. Yo, pancen iki sing tak arepake. Pancen iki sing tak jaluk Kakang. Wis kono tutuk-tutuk nggonmu nuruti adeni atimu. Sing randuwene rasa kamanungsan. Aku pengin raup banyu bening, golek papan sing sak mesti minggat to, butuh karo kowe. Prayogi Satya gumake ngalengka yang kumbokan larane turi kwawarna biru Supradene kayuh utami buing prang bubuk ngalengka
dawuh sing Bilo, Lalu bose. panemumu piye kok? Ana lakon kaya mengene. Wah, sae. Sae rame. Ora, kowe iku duwe panemu. Kowe iku Punakawan, kowe iku batur. Duwe ana panemu bab lakon sing wis kawuri. Mengki gak ada penemu nek mboten cocok lho mengki dipecat ayo. Maju tatu mundur ajur. Pripun cobi? Eling-eling kula biyen mangkat dadi dagelan dadi Punakawan iki ngentekne wedhus 5 Pun cobi. Ora, kowe matur sing sak mestine. Nggih, ngaten nggih. Nuwun sewu, kula badhe matur ning ampun kegelan atine sewu. Piye kok? Kedahipun paduka menika bombong jroning penggalih ngucapaken rasa syukur dhateng asane Gusti. Sababe apa kok kudu ngucapke rasa syukur? Nggih ngoten. Duwe adi lanang sing duweni adeg-adeg jati diri ora miyar-miyur kiblate. Duweni adeg-adeg ora mung rubuh-rubuh gedang niku sae. Wiwit ajeng kok wiwit nalika tasih gesang nalika wonten negari Ngalapa Duraja ngantos sakmenika namung wujud sukma. Adeg-adeg tetep jejeg. Ora miyar-miyur. Nggih nyuwun sewu wangsul malih. Sing jenenge wong tuwa niku njaluk sak benere dhewe. Panutane mung mergo laire dhisik dhewe. Kamu kok jajare kok mangke ngoten niku luput, kleru. Wong tuwa niku dereng karuan nek tuwa. Wong tuwa sing nenomi niku nggih akeh. Wong tuwa sing kaya cah enom akeh. Ngono. Oh iya. Ning nyuwun sewu koso wangsulipun bocah nom sing panemune sepuh. Lah niku kadidene Kang Rayi Kumbakarna kedahipun menika ketemu buku ngaten. Contone kaya Mas Hari. Nek kuwi ora tuwa. Menawa tak dulang slop lha ngaten. Kedahipun paduka dipun ngetaken dipun elingaken menika kedahipun bombong ngoten. Nggih, wong sawangsul bola-bali wong tuwa. Golek benere dhewe. Nek kabeh kono goleki benere dhewe, niku mengki perkarane mboten rampung. Wonten tembung sing waras ngalah. Rampung nek ngoten pun, aku sing kleru, aku sing luput. Garap kok carane ngoten. Nek padha petentang. Lah kapan rampunge aku bener. Luwung rebut salah. Aku sing salah. Belajar sing waras ngalah ngoten lho sing kuwi. Kowe belani karo Kumbakarna ya. Kowe belani karo Kumbakarna. Kowe sing blonjo ki aku melu ning kene. Pun kan minggat mawon. Cangkemmu ki ora lho apa-apa. Mboten. Malah raja ki karo kang sing nuwun aja kowe wis kandhani. Rek gambar kucing nderek wonten wingi ra yo wis kok malah mubrang-mubruk. Jenengan niku lepat ingkang rayi niku kan lha mbok ngopo wis manut karo adil kahanan ora ya wis iki belani sapa nggih pun nggih kula manut lah jarine kula wau kan matur jarine aku kon ngomong bareng kula ngomong kok ditampa kleru ayo nggih pun dapuripun kula nderek ngaso paduka nanging wonten tembung Giri Rusi jalma tan kena pinira lho iki. Gunung dhuwur niku kena diunggahi, segara niku kena dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti kok. Najan sak adah sak wadah niku saka lemoso timbake padha lonjong atine niku sing ora golong. Tuladipun kadidine paduka kaliyan ingkang rayi Kumbakarna pun. Bakunipun dinten kula namung dek kersa paduka. Ditinggal Kumbakarna ora paten. Ora apa-apa kok. Nggih nek kersane ngoten foto kula mandut mawon. Yen pancen ingkang rayi pengin goleki pati ingkang sampurna jan iki pun mati. Ning lek dereng sempurna jan iku lek ngaten kok. Ndaden tonton kaya ngopo kok.
Prihatin waspo gumijil tunggu dahatan pokaryo sangkari nemekan Gusti kumal kucemrah nyomaratan ladalah karo aku diyayi Kiswani kakang mas bekti kula atur kakang mas kumpul karyo Kiswani saka pangrasaku siadiki dina wis mapan ana ing swarga langgeng mondene titi mangsa iki teka katon isih menggalake marang lelakonku ing alam antara iki ya wong ayu najan kowe wis mapan swarga kang minulya nanging nyatane kowe isih menggalihake karo lelakonipun kakang ya karo bojomu iki semono tresnamu marang pun kakang Kiswani tresna nganti dina mati kakang mas waleh-waleh menapa leres dawuh paduka kakang mas kumpul karena wiwit tresna kula dhateng paduka boten saged dipun gambaraken malih nyatanipun donya praten telakan namung paduka ingkang kula tresnani ratu senaosa kula dinten menika sampun mapan wonten swarga nanging menawi boten caket kalian ngandika sandingan kalian paduka kakang mas kumpul karena raos kula taksih wonten ingkang kira ladalah Kiswani garwanipun kakang matur nuwun yodi matur nuwun bombong bungah rasane atinipun kakang ora kaya Kumbakarna dene apa aku duweni bojo utawa duweni garwa sing ayu lair tusing batin ayune lair boten tansah nurut marang karepe wong lanang ayune batin tegese kasetianmu marang pun kakang ora iso tinumbas nganggo apa wae kaya-kaya sing duwe ngono ya mung kaya kowe apa meneh wong saiki kabeh wis padha koncatan rasa tresna lan koncatan rasa setya Kiswani banjur aku kudu kepiye yai dene ngenteni nganti tekan kapan sukmaku kelambrangan nemplek kayu nemplek watu sing gede-gede durung cetha ana ing di papan gunungku kang sejati ana ing di papan gunungku sing sak mestine Kiswani apa pancen kodrate aku Kumbakarna dadi sukma sasar selawase boten kakang mas boten keparengmu kula dinten menika badhe matur wonten salat piye Kiswani ngantos dinten menika ingkang rayi Gunawan Kuntawisana menika tasih sugeng kepara malah nindakaken dharma satriya pinandhita lho adikku Gunawan iki isih urip kamangka iki wis mapan jaman Mahabharata kamangka aku biyen nalika jaman Ramayana kakang mas dinten menika ingkang rayi Gunawan Wibisana tasih gesang tasih sugeng malah nindakaken dharma satriya pinandhita dinten menika mapan wonten ing pertapan ngarca manik peparat Begawan Kuntawibisana salah
remang lirena tanpa kanin yen tantusa mengko sang Hyahutama sang pemuda Wisnu Hangrapa wah ora dalah dadi adikku Gunawan isih urip inggih Kakang Mas menika tasih sugeng kamangka seketik kathah menika ingkang rayi Gunawan Wibisana sampun ngecek kawruh kasampurnan saking Sang Rama Wijaya nggih Rama Wijaya mbok iya Kakang Mas kepareng manggi ingkang rayi Gunawan oh ngono ya inggih Kakang Mas ya saknalika padhang keterawangan jagatku Yai rasane kaya lumapak liwanci dalu kapapa kobor sewu ya wis yen pancen kaya mengkono Kiswani donga dinunga ya nadyan siadi mapan ana ing alam swarga aku mapan ning alam antara antarane iya lan ora ya ing alam nasa donga dinunga ya langgengna dayamu tresna kang sejati nadyan beda papan dunungku lan papan dunungku aku tetep tresna karo kowe Kiswani aku njaluk pamit enten ana ing bukur ngarep-arep wong ayu
Sasmito amrelante Mojo pijer mangane Indra Kaprawiran den kaesti Kesunen sariranipun Kesunen sariranipun cegah dahar lawan guling wah adalah Om Titi Wangkala Ludra Mas Patik Raja Dewaku Sang Hyang Kala sesembantu Kanjeng Ibu Permoni Kanjeng Ibuku Patik Bega Sura wonten timbalan dawuh sinuwun amiji dumateng kula pun Bega Sura ya aja kaget jroning atimu kowe tak timbali ya nggih mboten dadosaken gugung tuwit garabakan raosing manah kula malah dadosaken bombong raosing penggalih menawi kula saged caket kaliyan jenengandika sinuwun Prabu Bega Sura raos
saged juring manah kula menawi kula saged lenggah jajaran Paduka Sri Prabu Bega Sura ing Bikumpung Pura. Bagus yen pancen kaya ngono. Mega Sura wonten timbangan dawuh. Kowe aja ndadake gelo dening atimu kowe tak timbal ora mapan aning kraton nanging iki mung mapan rupaning ngrati kraton nggih boten dados menapa. Lajeng wonten wigatos menapa padha ngawe dhumateng kula ngabdi pun kepatihan. Mega Sura wonten timbangan dawuh Sri Prabu Bega Sura. Nggonku jumeneng Nalendra dadi ratu ana ing negara Bikumpung ki ya wis suwe. Pun baru sanget nah. Lah iya. Negaraku jembar, kaulaku yo akeh. Jajahanku yo pirang-pirang. Ning sabab apa yo? Kok durung lega. Jroning atiku. Sajak ana sing tak penggalih. Durung marem jroning atiku. Lajeng Paduka penggalih menika babar kawis menapa suwun. Monggo Paduka kula aturi paring dawuh. Iman. Banget uripku. Iman. Sing ngatasi aku urip jumeneng Nalendra ana ing negara Bikumpung kang gedhe kaya mengkene. Diparingi kraton magrong-magrong aku durung bisa males kabecikane wong atuwaku. Iman uripku aku durung bisa males kabecikane Kanjeng Rama Swati Drajit biyen. Nggone semaringi kamukten negara Bikumpung nganti tak lenggah iki dina. Nggih, lajeng kedah kados pundi malih ingkang Rama pun Raden Drajit menika sampun sawargi. Sampun kundur ngarsanipun Gusti Layo. Sing arep tak takonake, reh nek kowe papate ana negara Bikumpung iki. Kejaba kowe patih, kowe yo wong manca kaki ning negara iki. Aku arep takon karo kowe. Kowe ngerti sejarah matine bapakku biyen? Kowe ngerti apa ora? Sedane Kanjeng Rama Drajit biyen. Waduh, abot iki. Matura. Inggih ngertos. Ning nyun sewu kersa kok rehne kowe kuwi ngerti, kowe crita kowe Kondhawa. Piye? Kanjeng Rama Swati Drajit kuwi wis sedane madaning palagan apa wis pestine Gusti Pinulunging Bathara. Nyun sewu. Kula badhe matur nanging Paduka kedah merdika raos sing penggalih. Kok ngono nggih? Sampun ngatur ketukulan raos mupengsan dhateng sinten kemawon. Ya ora. Matur Mega Sura. Nggih. Kang Rama Raden Drajit rumiyin gugur wonten madyaning palagan Bratayuda Jaya binangun nggih Palwaga Kala. Sari Udo Palwaga rumiyin. Oh, dadi cetane ngono Kanjeng Rama Drajit sedo ning madhe palagan. Nggih. Ana mungsuhe wonten. Mungsuhe Kanjeng Rama Drajit biyen sapa? Malah nyuwun sewu. Misahipun menika taksih kulit daging piyambak. Lho. Isih kulit daging. Nggih. Malah pepunden piyambak. Kalian bapa pamanipun piyambak utawi Paklik utawi bapa cilik. Lho. Sapa kuwi? Ingkang kekasih Raden Gunawan Wibisana. Kok sik aja waton ngucap sing nganggo waton Dik Mega Sura. Kok kaperna isih kulit daging ki lara-larae kepiye? Menika ora kadang to. Raden Gunawan Wibisana rumiyin menika kadang uraginipun ingkang eyang nggih Mbah sampeyan Prabu Dasamuka ing Alengka Suwargi. Adine mbahku Dasamuka nggih. Dadi kadang ora dhewe Kanjeng Eyang nak ngono to. Kuwi lak padha karo eyangku dhewe. Nggih. Dadi eyangku dhewe kuwi nggih. Lah nek kene ngopo? Kok malah eyangku dhewe mateni karo pununane dhewe. Kok tega tegel mentalane. Jenenge lakon. Rawe-rawe rantas malang walang tutung jenenge lakon ora kena dirembuk. Sing jenenge kodrat iku mboten saged dipun piradati. Pesta kudu ing draja pesti bejo lara pati ora kena den wangeni. Cinadang linuwan cinurek kersane Gusti sedaya niku gadah apes piyambak-piyambak. Wonten tembung Blai tan kenaning lali apes tan kenaning semaya ngoten niku. Sak pinter-pintere wong, sak sekti-sektine wong mesti ana pengapesane. Lah dilalah kodrating lakon pancen kedah mekaten.
Kala becik bener luput niku wonten pundi-pundi gon niku pun lumrah ngaten niku. Wis tarung dadi peperangan dadi kaca bakal. Lah banjur saiki aku ora takon karo kowe. Mapane Kanjeng Eyang Gunawan niku kok Wibisana. Rumiyin niku nggih wonten negari Ngalengka niku rumiyin. Ning perintah klentune lakon ingkang Eyang niku dikon minggat kalih Mbah Sampeyan Dasamuka niku. Suwita kalih Prabu Rama Wijaya nggih Sri Rama Wijaya. Lho, sak ngertiku Rama Wijaya mungsuhe Dasamuka. Lho lah nggih. Dikon minggat saka Ngalengka melu karo Sri Rama Wijaya. Lah kok melu karo mungsuhe? Ambuh, nyatane ngoten. Duka. Nyatane critane nggih ngoten, lakone sing kelakon nggih ngoten. Lah saiki manggone ngaten. Sak ngertos kula sak paripurnanipun Bratayuda Jaya binangun utawi Sari Kudu Palwaga nggih Palwaga Kala Ngalengka bedah dene Prabu Rahwana Seda utawi Mbah Sampeyan niku gugur lajeng teng Rama netepaken Prabu Rama netepake ingkang jumeneng Nalindra menika Eyang Sampeyan Raden Gunawan niku. Raden Gunawan Wibisana kineng sumilih keprabon gantining nata nenggani sumunge negari Ngalengka diraja. Lah negari Ngalengka dilih jenenge dipun lih naminipun dadi Kraton Singgilapura. Sak sampun ngaten wanci gilih gumanti kodrat metes takdir pun nekani Raden Wibisana jumeneng ratu ing Singgilapura. Sak sampunipun ingkang putra sampun akhir dewasa duwe anak Eyang Gunawan gadah sapa jenenge? Inggih menika Raden Bisawarna. Sak sampun punika putra ingkang nami Bisawarna niku sampun akhir dewasa dipun jumenengaken Nalindra wonten ing Singgilapura kawisida jumeneng ratu gentosi keprabon ing Singgilapura kala wau. Banjur Kang Eyang Gunawan Wibisana lajeng madhep pendhita ngeningaken cipta mungkuraken dhateng keramaian. Mapane ana endi? Mapanipun nggih mapan wonten negari Singgilapura niku. Dipun wastani Pertapan Candramanik nggih Ngarcamanik. Nganti saiki selestari mesti dipun tasih wonten. Tasih wonten Pertapan Ngarcamanik nggih Candramanik. Lah, ayeme atiku padangi jadatku yen aku bisa males potan. Sik dane wong atu aku. Kanjeng Rama Swadi Drajit biyen. Mekasura ndawuh. Ana tembung anak anungane ditomikul dhuwur mendhet jero. Aku kudu bisa nyuwargane Kanjeng Rama Swadi Drajit biyen. Lah niku jenenge salah alamat niku. Kleru. Klerune nanggone endi? Lho nggih. Nyuwun sewu nek jagat niki anane wong wales winales. Anake mateni bapake mateni bae dan seterusnya itu kapan utame jagat royo. Yen kok jagat isine wong wales winales sengit sengitan. Lha kapan utame jagat niku? Prayoganipun menawi saking pemanggih kula monggo paduka menawi badhe nyuwargaken dumateng ingkang Rama mangkanteni rasa kalih katresnan lan kawicaksanan. Katresnan niku tegese dudu tresnane wong lanang wadon ning tresnane bebrayan agung. Kawicaksanan niku tegese ora gampang nesu. Mun to, mbok nyuwun sewu Kang Rama niku mapan wonten swarga kang minulya paribasane. Ning nek nuruti tingkah polayanan niku bertalitan ora iso gawe tentreming keluargamu gawe bebrayan agung. Senaosa Kang Rama mapan wonten ing swarga ku rasane sih kaya mapan ten neraka. Saestu ning kocako nadyan Kang Rama niku mapan wonten ing neraka jahanam. Ning yen to nyumurupi tingkah polayanan niku iso gawe tentreming keluargamu gawe bebrayan agung. Gelem nunggalake cipta rasa lan karsane niku nadyan Kang Rama mapan wonten neraka niku rasane kaya mapan ing swarga luka. Saestu pun mau dipun kanteni katresnan lan kawicaksanan rukun mawon. Mboten sapaduka males dateng sastra wilanek perlu mbangun tresna ngraketaken suku ketika dangan bener tumrape ora bener tumrape aku. Anak sing gegolo karo wong atuwa. Aku iki jiwa kasatriyan tak ketoke najan aku dadi ratu blegedu. Aku bisa males potan pati bapak Raden Drajit. Ngerti? Nggih, monggo mawon. Aku dipun kula sampun ngengetaken kali paduka lho nggih. Kuwi diarani wong tuwa ora gelem eling-eling. Kamu kok wajibi wong tuwa niku
ngilingi sing lali cek-ceke sing breko ngoten iki ya wis bener tumrape ora brentor aku tunggu kon maju mrene Patihe patih linuwe Pranayaka Tyasraja panekare becik parangkene tandati paliasing kala Bandung beda-beda wartane wong sak negara aliasing kala Krida mangko nuntut timbangan dawuh Sunan Prabu Bega Suramiji debat ngabdi pun kepatihan. Dina iki Kiatno Prawadya bala saka Bikungkung Pura. Pring Kramprit Brungkat Kimpul Gajah Lar Singa Baro. Biyungi Batang Sayuting Pertapan Candramanik ya ngacomane. Mengko yen sing jenenge Gunawan Kunto Wibisana ora gelem ngetokne dadane. Sing anake Ratu Bisawarna. Aku sing madane palagan. Nggih, dateng sedika ngestaken dawuh aja nganti nguciwani. Ngundang motor pepadatan nggih, dateng sedika ngestaken dawuh kaparan wit madal pasilan. Sang Pati Sikranata ngare nyawiji kumolong Sampyak kumagut lampae Pinarungkap ya watangakate kunolange bakti suarane gumuruh
langit le juga leko biru moyo leluwitan lama-lama lamun neko lamun orang neko matangkan hal lumi
Kiblat wetan ngono pejaten bangkilan kesaguhan sisih ler kesan tegalnya areng-areng dene manglumang ngidul mungan jurangan jok samudra peksi-peksi banyak awurahan pating caruwet kaceripis ngoceh mendhok ing kekayon sinira mricik swara pancuran pamuwanci jang sak gaduhing paningal pinacaran cahyaning jangarpa ingkang dahat pating yarsa ting toya rujukan anggih lambunging gunung ing mriku wonten kukusing dupa ingkang kumendeng-kendeng angganda menyang ratus rasa mala pratandha ing mriku dadi padhepane Brahmana ingkang mangasrama ing budita ingkang wirasita ing kawisnaket wiwit bangsa tanah sanes mubuh bareng pertapan ngarca manik ya tandha manik ingkang nembe nendeng mangasrama apa sangat dikembang begawan Gunawan Kunto Wibisana asami jidmateng ingkang putra Nalendra Sidra Prabuwana Bisawarna datan patih ingkang patih Kalpa Basa mangula panugas panenggere ingkang dereng kawijining lisan sedyane tansah bagya cipta-cipta tan
Sudiring wirang jrih alis ingkang cilik tantulih ing cilik ira ujare wong lelamisan ucape tan terus ing ati pomo kembang-kembang sembojo jopo putih jero kuning latilan pas hati sayekti noranya wiji sayekti nora cundo akeh kang padha ayo rebut ngarsa darbe milik sapa Cidra Wahyuning sirna menangi jaman edan ewohaya ning pambudi melu edan ora tahan yen tan melu boya kaduman milik kaliyan wekasanipun dilalah kerswalah bejo bejane kang lali luwih bejo wong eling lawan waspada yang sukmo mengadili luwih muga tansah ngayomi ana panjenengan ingsun keluarga madhawi poman mudune marang para cantrik mentrik ingkang riki lenggah dene iki mapan ana ing pertapan Ngarca Manik asung sidam saring bang ingkang langgeng ndak waspada ing Prapto iki kuwi madhane ingsun si bisa warna kula kaki bisa warna sira padha parang kanthi karajan praptanira ning kene kula Prabu Anom bisa warna inggih kawula nuwun Rama Penemban Begawan Kunto Wibisana pikantuk berkah pangestu Paduka Raja pisuwan kula
Mboten langkung kula ngaturaken sing penting pangabekti mawon-mawon mugi kunjula sandhapa paduka duh Kanjeng Rama penemban jejimat sesembahan kula Rama. Iya bisa warna banget panarimanipun Bapak. Dene sira ngaturake pangabekti dadya genti puja tawanipun Bapak tanpa nama. Nggih, gurawan pamugi kula paring pangestu paduka Kanjeng Rama penemban. Kula pundi saengga jimat palipih Rama penemban jejimatin agesan kula Rama penemban. Kawula amit kula ingkang abdi kepatihan Karko basa ngatur pangabekti mugi kunjuk saha sumpah kula katur sandhapa paduka sang adi penemban Begawan Gunawan Kunto Wibisana. Iya Kakang Pate wis tak tampa pakaryan kang kaya ngono mau prasasat bisa memanjang marang suwanipun kaki. Pangabekti nyara tak tampa yen menurutmu ora dadi daya pengapa. Tumuli Pak ngabekti ku genti tanpa ngono ya Kakang Pate. Nggih. Gurawan pamundi kula kecadeng tangan kula kalih mugi dados jimat sing adi penemban. Bisa warna ndadekno kawruhan kula marmane rikala semana pun bapa utusan lawan salah sawijine cantrik sowan ana kraton Simbalapura ingkang migati timbali lawan jeneng Sira Wuluh. Pancen dene kana bab-bab kang nedya ingsun dawuhake lawan Sira Wuluh. Mung wae ya Ger, bisa warna sadurungipun bapa matur apa sing dadi pengendikane pun bapa iki nggandheni tampanan lan tatanan rasa luwih dhisik supaya aja nganti tumpangsuh lho. Kula pun nampa atur kuwi. Kebiyaning kang tejo mlayung. Lir kilat sira yen dinulu ing lire. Putraku bisa warna wonten iki banget dawuh Rama Penemban dijumat kelingan putra pun bisa warna iya nggih mangkene ya kulo marmane pun bapa ing ngarep wis paring dawuh tatan rasamu luwih dhisik supaya aja nganti tumpangsuh nggon nampa aturipun bapa tegese mengkene ya nggih aja nganti jeneng sira kaget jalaran wektu dina iki pun bapa kaya santuk sasmitaning gaiping Hyang Suksma kawekas kaya santuk sasmitane gaiping kahanan kalamuta dene iki pun bapa wis wancine tinimbalan marak ana ngayunane Gusti tegese tur bapa kaya wis bakal munggah marang loka bapa marmo kang saka iku Nger bisa warna jeneng sira suluk kuluk aja kaget rasane atimu sarta aja duweni rasa gelo kang sarta gegetun marang pun bapa baline marang loka bapa kula oh
nandang kasmose kati Rama Dewan ingsun mate ngagesang kula kok punden kula. Kula aduh Rama Penemban mboten nyono mboten nglegi wong menawi paduka Kanjeng Rama paring dawuh kados mekaten. Kados sinambring gelap sayuta manah kula. Sasampun paduka matur ingkang kados mekaten Sang Adi Penemban. Duh Rama menawi paduka badhe nilaraken kaliyan ingkang putra lajeng sinten ingkang minangka ngayomi gesang kula Rama. Kamu kangge kula jumeneng Nalendra wonten kraton Singgalapura menika dereng paja-paja. Kula menika bangkit ngayomi para sagung kawula dasih. Nanging ing menapa paduka Kanjeng Rama matur ingkang kados praten. Paduka keslang kondur dhateng Kasidhan Jati Rama Penemban. Bisa warna mengkene yo nggih lungguh kang prayoga luwih dhisik. Aja tawang-tawang tangis yo lho. Bebasan mbok tangis ana sedina kaping 7 nanging yen kodrate Gusti wis nekani sing kodrat teko ora bisa dadi radati nganggo sarana apa wae bisa ana sebab ibarat wong lumaku pun boko iki kaya wis temeka pantok ing nggoning prasetya pantok ing lelakon yo mung kudu tekan semene bisa ana kabeh menungso mesti bakal nglakoni mula wanti-wanti dawuh ngendikanipun Bapa. Dina iki pun Bapa bakal bali marang Loka Bapa. Aja nganti kowe ngrutuhake waspa yo lho. Yo kena ora maido. Jenenge wong ditinggal karo wong tuwa nanging yo aja banget-banget. Kowe kudu percaya marang panguwasane Gusti. Ngelingono ana tembung siji pesti loro jodoh telu wahyu tumibane kabejan bejo loro pati menungso ora bisa ngawruhi menungso mung wajib budidaya kridane ngati tanpa bisa bedah pestining Gusti bisa warna langgengno dayamu tresna marang pun Bapa ya kula rene sira wis mengkoni keprabon ing Singgalapura wanti-wanti dawuh ngendikanipun Bapa ya kula nggonmu ngayomi marang kawula dasih
Netepono ngendikaning para winasis yaiku lati pakarti kudu nyawiji ucape batin itu mindangi nyawiji yen iya yen ora ya ora tetepe sing jenenge Narendra Ratu no tetepe ana kanggo tepo tulodo kaca Benggala Tuprapit para kawula dasih nanging yen to ratu to Narendra sing miwiti mlenceng saka hukum nindake molimo sak panunggalane tetepe para kawula bingung nggone golek tepo tulodo sing minangka dadi panurutan ngasan Dusawarna lan kowe kudu gedhekne pangaksama lan katresnan kawicaksana darmaning ratu kae paring kudu marang wong kang nandhang kepanasan paring teteken marang wong kang nandhang kaluyon paring dedaran marang wong kang nandhang kaluwen paring tombo marang wong kang nandhang leloro kuwi darmaning ratu kabeh ayo mono kawulamu aja mok beda-bedake lamun mangkono nggih Dusawarna sira bakal sinengkuyung lawan saging para kawula kang kasane ing prajamu Singgala-pura bakal ayo mayem tentrem gemah ripak loh jinawi arep kepiye wae besok tetepe kuwi bakal nglakoni kaya pun bapa iki lho Dusawarna saranane wong yen ngaluhung betah topo kurang kuling melingo salah jakmiko yen wacana kudu manis murid seming sesombong sawanane manungsa samuni aduh ayo sipate ngaksak kula kunden kula dunya prating belani iki Kanjeng Rama ngestaken dawuh paduka sangat diperban inggih kula sampun kepanggih nalal kula sedalasipun bab perkawis ikhlas saged nampi kahanan niku kedah getahaken wanci nanging sasampunipun paduka matur ing kados kadidene kula sampun saged nampi bab perkawis lelampan menika Rama Kembang kula sampun saged nampi sabda tama saking paduka Rama Kembang gawan kunto Wibisana iya syukur mangayu bagya Dusawarna yen pancen kaya ngono dina iki sira mara diake tak tundung tumlinggal baliya menyang prajamu ing Singgala-pura mundak dadi pengarepane para kawulamu ing negara Singgala-pura lan tak susuwun mring ngarsane Gusti sak kungkurmu mandya nggone ngasta kepraboning Singgala-pura muga ayo-ayo meten ora ana sambe kala apa-apa Prabu Anom Dusawarna inggih Rama Peremban mboten langkung pangsu paduka Rama Peremban ingkang kula suwun nyuwun tambah berkah pangestu iya ya kula tak pranggal Kudareja prita sembadani sedya Kakang Patih Kartobasa boten timbal dawuh Sang Adi Peremban derekno gustimu lan awat-awatana mbok menawa nebaya pekewo ing dalan ya aja nganti ana tukulaning satu turbusane mungsuh tak kira kowe sing bisa ngawekan nggih dados dika ngestaken dawuh bekti kula kang derek duwe jeneng paduka Sang Adi Peremban bersama prinsip kami murati Gusti Komedan
kang samar pamoring suksma sinuksma yo winanduring asepi sinimpang tenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyek layaping aluyuk pindho pecating supena sumusuping rasa jati Wiriwasna ingkang puter nggih Prabwana bisa warna mengker ing mangke daya-daya sangadipun Pandhawan Gunawan Kunto ki bisa narsa ngeningaken ciptanipun mringasaning Bathara kawit ngasen dakep suluku juga nutupi baban hawa sanga 11 buntu kalingga bawana kawit ngeningaken cipta gandhengaken rasa rasane kang maha kawasa kaya liyek layaping ngaluyuk pindho pecating supena sumu-suming raksa jati sang Bawan Kunto wi bisa ngatas marang dewani mangke daya-daya sang nemban bawana sang ngracut nafsu petang perkara ingkang darbe cahya putih abang kuning lan ireng ingkang winasan alwamah amarah supyah mut moinah wijil saking anggae sang Bawan Kunto Wibisana sing iwang widi yen mung sabar lan narima kinanjang bawa umure suke kadang pamitra yen lagi lara wong iku gampang gone antuk yen lagi lara wong iku gampang gone antuk tombo dalah penemban wonten wigatos menapa padukung ngrucat kang sato ngracut nafsu paduka ingkang dumadi saking alwamah amarah supiyah mut moinah kula pun kala seta cumadung dawuh kula pun kala pita cumadung dawuh kula pun kala reta cumadung dawuh kula kala kresna penemban wonten wigatos menapa miji dumateng ingkang abdi nggih dulur sampeyan papat menika 5 pancer panjenengan woh penemban kagiat raos sing manah kula paduka paring amiji dumateng ing abdi pun kala seta kala pita kala reta lan kala kresna yo jagat dewa jagat pangestu ngara yo
sira kadangku catur pisan. Kala seta kala pita kala reta lan kala kresna inggih penemban. Inggih penemban inggih penemban. Kang tegese cahya petang perkara. Putih abang kuning lan ireng kang mapan ana jagat wetan sedulurku wernane putih. Sedulur kang mapan ana jagat kidul kang wernane abang kondene kang mapan ana jagat kulon. Sedulurku kang mapan ana jagat kulon wernane kuning lan kang mapan ana jagat lor wernane ireng. Ingkang dumadi saka jroning nafsuku kawuhana ya ing dina iki kaya aku santuku nimbalani Gusti. Aku kudu ninggalake Madyapada ing kamangka bali kuwi ngluka baka. Aku ora iso nganti lawan jeneng sira papat pisan. Nadyan dumadi ning Madyapada minangka dadi kantine uripku. Nindakne dharma-dharmane ngurip ing Madyapada nanging kawuhana ya dulurku papat. Sak paripurnaning purna dharmaku ing Madyapada baliku mring tepet suci. Aku ora iso nganti lawan kowe. Aduh, Mbak. Menawi tetelo mekaten menika nama boten adil penemban. Menawi tetelo mekaten paduka menika tega tegel mentala dhateng kula sakadang. Kamangka rikala semanten kula tansah dhederek kersa paduka sang adil penemban. Menapa ingkang dados kepareng paduka kula ingkang nyagui kula namung nyendikani dawuh. Nanging kenging menapa penemban? Sasampunipun paduka menika badhe minggah dhateng tepet suci. Kula boten dipun keparengaken derek penemban. Inggih penemban. Menika nama boten adil penemban. Menika nama boten adil. Pak, kula kedah kados pundi bangunipun kula kedah derek penemban. Sabaya mukti sabaya mati. Badhe kula derekaken mengko dhisik. Dulurku papat. Aku ing arep wis matur karo kowe. Anane sira merga ulun, merga ingsun kang hanganake, anane ingsun merga sira kang hanganake. Kowe sedulurku papat pancere panjenengane ingsun. Aja dadake gelo kang sata tuwa jroning atimu ya. Mengko dhisik. Ora kok teges. Ora adil. Pancen kodrate kudu kaya mengkono. Lan aku matur karo kowe. Aku matur nuwun karo kowe lan manjarake rasa syukur marang labuh labetmu. Kasetyamu marang aku, dharmamu marang aku nalika aku urip nganti tekan iki dina. Wiwit aku lair ana ing donya iki, anggonku swita sabiyantu marang aku minangka dadi kantine uripku. Aku bisa duweni gegayuhan apa wae kasembadan, ya merga mok rewangi. Ya merga labuh labetmu kok rewang-rewangi golek nekake kamulyanku lan kanugrahanku. Aku matur nuwun karo kowe. Sira jaga, sira reksa lina lan wengine. Mok slametke mobak musikku. Mok ayomi sak lakuku rina kelawan wengine. Mok rewangi tirakat apa brata lelaku ben temu kamulyan. Satemah bisa nampa nugraha ya merga saka labuh labetmu sedulurku papat. Paribasan aku arep tiba nanging mok tulungi kowe sing mapan ana ngarep. Nyatane aku ora tiba merga kowe tresna karo aku. Bali meneh wong murid kuwi kudu tresna tresnanan samat sinamadan daya binayan. Ora mung ngomongake tresna karo sing katon wae nanging rehne menungso lahir dikanthi karo sedulur papat ya sak bisa-bisa. Ya kudu tresnani marang sedulure papat kuwi mau. Lan aku ngaturke geni nuwun karo kowe ya sedulurku papat. Aku ora iso males kabecikanmu. Aku ora iso males dharmanmu lan kabenehanmu. Katresnanmu kabeh mau. Aku ora bisa males. Aku mung iso ngopang-opahi pendak selapan dina sepisan. Pendak dalem wiyosanku ya dina kelahiranku. Rina pantarane wengi kowe tak sambat tak sebut. Tak utus ngrewangi aku tirakat lan sak panunggalane. Kuwi minangka dadi opah-opahku. Nadyan adoh yen dirasa nanging caket jroning atiku. Ana
tembung cidek tanpa singgulan adok tanpa wanginan labuh labetmu dharmamu kasetyanmu marang aku ora bakal tak lalekke bakune aku matur nuwun karo kowe sedulurku papat anane sira yo mergo ing sonono mergo sira kang nganakake inggih penemban dawah sami-sami inggih penemban dawah sami-sami inggih penemban dawah sami-sami wah marem saged rahayunipun kula darbe pancel paduka boten lali kalian kula paduka remen nindakaken manembah kono dhateng kula antarane sing momong karo dimong nyawijake padha tresna tinresnanan ana tembung sing dimong weruh karo sing ngomong weruh karo sing dimong niku rahayu tumrapé kula kok upami kula boten kepanggih kali paduka lai sang kula inggih penemban kula nggih ngaturaken benging nuwun bakune aku tetep ngaturake benging nuwun karo kowe ana tembung lamun sira caket kelawan ingsun yo bakal caket kelawan sira ndak opa-opahi tak jak prihatin poso melek ngurang-ngurangi mangan ngurang-ngurangi daharan nunjuk nyatane aku ora apa-apa malah saya seger awakku lan kowe ketok lembu mergo sing tak pakani yo mung bab perkara rasa kang mapan jroning jero rahayu upama aku bisa nganti kalau kowe mesti kowe bakal tak anti kudu merengkasa dan jati nanging kodrate ora kaya mengkono ya sak bisa-bisa aku kudu belajar ngerti ora kudu pinter dadi bungkung-bungkule kabeh kok kudu tresna tinresnanan sebab aku tanpa pambiyantumu aku ya ora bisa kaya ngene menungso tanpa nafsu ya ora bisa sampurna uripku pancen kodrate kudu kaya ngene lah mung dina iki tak paringi dawuh kadangku catur kabeh kowe lumaku ing kono Duryapura golek ana satriya sing duweni lisah jaye katon klemis tanpa wangi tanpa gandha ya ing kono sing bisa nyampurnake kelawan kowe oh dados kula sakadang catur kedah lumampah dhateng wana Duryapura iya upadinen satriya sing duweni ajian lisah jayeng katon klemis tanpa wangi tanpa gandha wong ladak ora sumbar wong teguh ora menang ya iku ngono sing bisa nyampurnake marang jiwa ragamu oh nggih menawi tetelong katon sang adi penemban daya-daya kula nyuwun pamit nyuwun tambah berkah pangestu sang adi penemban yo tak prangga puja arjo sesanti uga ganti nemu satriya kang mau upadi satemah bisa rinuwat kelawan satria kok nggih yo tambah berkah pangestu Mbak